Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong sing ngucapke salam entuk pahala, sing mangsuli ya entuk pahala. Dokon entuk pahala kok angale ra jamak-jamak. Well, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kula aturaken dhateng ing winanting pakurmatan inggih menika para bapak-bapak panitia bersih dusun desa Kesongo, bersih desa Kesongo. Tuntang wonten ing Kelunggan sak mangke menika mugi-mugi kajatipun para bapak-bapak pinisepuh sesepuh mitra kawula ingkang lenggah wonten ing Kesongo Tuntang saged dinampi dening kersaning Gusti Karya Jagat nampi berkah lintu ingkang tumpuk matimbun-timbun menika ing saged kula aturaken panjangka saged kasembadan gegayuhan saged lulus awit saking kersaning Gusti. Ngoten niku dadine lunas le kula ditimbali wonten mriki supados atur pergelaran wayang kulit dalu natas menika kula sampun ngaturaken menapa pikajenganipun para bapak-bapak kanthi sarana kula matur kados mekaten menika mugi-mugi dipun amini lan dipun ijabahi dening panguwasaning dat Kang Murweng Dat. Sembah nuwun. Wah, jam kalih. Wah, wis rada dicekat-ceketke dhisik. Mengko ndak lakone ora ketemu mburi. Lampahan arang-arang dipun lampahaken lakon carangan disebut sunding para bapak-bapak panitia. Ya nyatane tak golek-golekke ya kecekel entuk tenan. Sembah nuwun, sembah nuwun. Ning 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 nong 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 nong. Gamelane juotos. Luar biasa tenan. Ditabuh ya iso cemengklang. Matur nuwun, matur nuwun. Lele lo larase songo nembang sing kepenak karo ngundang Kang Gareng karo ngundang Bagong men le Petro omong-omongan niku wonten sing dienggo saut-sautan ora mung ngomong ijen ngenten iki ndak rasane kurang afdol ning nong ndak kelangan ngeng monggo apa ya kira-kira sing kepenak sing mirasa wae ora usah dadak sing angel-angel. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan Lesung jumenglung manakar mangungkung kumandheng kabeh isih jroning pati seneng dok-dok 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 matur suwun wah jan kepenak dirasake iki pancen kudu ganti kocake nek dituthuk ora muni ya kudune nek pancen ya garapane dhewe-dhewe kadang kala kothake ngatur menika sok kayu-kayu sing empuk menika cara gagrag Jawi Tengah tegesipun cara Surakarta mergo nek didothok ben suarane keprak iso kemrempiang pieng ngoten nika. Ning nek cara ngayuja mesti golekke kothak sing atos kaya kayu nangka, kayu jati. Nek didodhok iso tok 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 tok. Nah, bedane wonten mriku. Tak serokke semerang nek pecah. Nek ora tak serokke kok ora muni. Ya wis ora apa-apa. Ning nyewayange ya apik-apik tenan. Ning nong lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung maneker mangungkung ngumandhang ngebaki sajroning pradesan tok tok tek tok tok lan sak piturute kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana tanpa gamelan
sinden 8 kabeh mau ming ya surak iye ngono sing hayo ketone wis do ngantuk wis ora apa-apa pokoke dibetah-betahke le melek 1 2 3 ya Lasong jumanglung suri balimbalan Lasong jumanglung manakar mangungkung ngumandang Nepe isa jroning desa stop sing jerit ngepeki mau sapa oh ae sinden edan ngumandang ngepeki ora usah munggah medun wae oke dengkulmu plocot ya baleni 1 2 3 engko nek nganti salah meneh marai mandeg balan-baleni sinden liyane do nesu arepmu lho sak ora ngerti nek engko kowe ditonyo tatin yo lengene tatin wis sak kempolku kae gedhe banget yo 1 2 3 ya Lasong jumanglung suri balimbalan Lasong jumanglung manakar mangungkung ngumandang Nepe isa Sik. Sapa iki? Apa? Memang dhuwur, Pak. Ya medun dikurya aja menang-menangan. Nek kancane medun kowe medun, ora kancane medun kowe munggah. Nek ketok piye? Lesung jumengklung sruwi balimbalan, lesung jumengklung manekar mangungkung ngomandang ngebeki. Nek cepet aja tunggake. Ngebeki, engko cethit suaramu. Medun. Arep notasine munggah, iki aku arep medun. Arep notasine munggah aku tetep medun. Yo. 1 2 3 ya. Lasong jumanglung suri balimbalan Lasong jumanglung manakar mangungkung ngumandang Nepe isa jroning desa dok tek tok gung dok tek tok gung dok tek tok gung dok tek tok Ya, ndak dikira ngowahi sing yasa notasi, sing kakung mengko munggah. Do setuju ra munggah nggo. Aku wis setuju. Kon munggah kok emoh. Ya munggah yo mesti. Yo. Alon-alon. Lesung jumengklung sruwi balimbalan, lesung jumengklung manekar mangungkung ngumandang ngabaki. Ah, iki sing kakung munggah men ora ana men dilegani sing seneng munggah 1 2 ya. Lasong jumangklung sruwi balimbalan Lasong jumangklung manakar mangungkung kumandang Nepe isa jroning desa tok tek tok gung dok tek tok gung dok tek tok gung dok tek tok gung. Kancaku iki cacahe pira ta jumlahe? Hah? Ora kancaku iki cacahe pira jumlahe? Nek 24 kok suarane mung wong 7. Apa wis ra kuat ngangkat cangkem? Lho Bagong wis teko. Yo. 1 2 3 ya. Lasong jumangklung sruwi balimbalan Lasong jumangklung manakar mangungkung kumandang Nepe isa jroning desa tok tek tok gung dok tek tok gung dok tek tok gung dok tek tok gung. Ya, bagus. Iki jenenge kompak ngono kuwi. Yo tak selang-seling. Nek tanganku munggah swara wedok, tanganku medhun swara lanang. Ora usah tak bulan baleni. Mbak Cumpe, Mbak Andung sing kurung kulino, nek tangan kula ngeten niku wedok, nek tangan kula ngeten niku lanang. Diperhatikan. Begitu kula ngeten langsung wedok. Begitu aku set langsung wedok. Ya. Begitu aku ngene lanang langsung nyaut. 1 2 3 ya. Lasong jumanglung sruwi balimbalan Lasong jumanglung Manakar mangungkung kumandang Nepe isa jroning desa tok tek tok gung dok tek tok gung dok tek tok gung dok tek tok gung. Nah, ngene iki belajar dari awal seperti ini dipedhot saya cedhak. Ya wis iki ampun dikeploki sik niki. Ampun dikeploki sik niki durung karuan bener. Yo 1 2 3 ya. Lasong jumanglung Sruwi balimbalan Lasong jumanglung manakar mangungkung kumandang Nepe isa jroning desa tok tek tok gung dok tek tok gung dok tek tok gung. Nah, iki jenenge lagi kompak tenan.
Ora sembrono. Pisan Kas. Yo. Tak kethok rada cendak meneh. Ben do protes yo men, kok men cendak? Ben. Tak kethok kok. Yo 1 2 3 ya. Langsung Manglung Srui bali balan Langsung Jumanglung Manakar mangungkung Kuman Ngepak Bisa jroning Pas ki lho. Lesung jumenglung nek iki kudu kata-katane cepat. Lesung jumenglung bal-balan. Dadi kalimat satu kata itu disambung ra apa-apa. Yo 1 2 3 ya. Langsung Srui bali balan Langsung Jumanglung Wis ah bubar. Marahi mumet. Aku sing ngabani kowe ngrasake mumet kok ora. Ayo angel lho. Langsung jumenglung srui bali balan langsung jumenglung manakar mangungkung. Jane iso nek upama dipaske ngono nek latihan apa mung arep latihan lesung jumenglung. Latihan liyane wae luwih penting kok ming lesung jumenglung. Ming Ane ya piye-piyene kaya ngono wae sok-sok kadang kala iso menarik ribuan penonton ning streaming. Ming sak gembira lukowe nganti saiki wonge lara lho. Ora mangkat mergo dijaluki gembira luka nek lunga ado kok mesti wedi nek dijaluki gembira aku lara aku. Ngopo lara apa? Lara gembira luka. Maka neno mangga kula nyuwun dipun dawahaken srebak ya. Nyuwun Mbak Cumpe monggo. Dipun dawah. Ya surah. Wah, piyaine nek lingguh jan. Tuwajuh nek ngadeg mak plekeni. Jendike macam-macam. Sak kelas ro Prastiwi. Duraku len Pak. Duraku. Ayo engko jajal, mengko tak tes ngadeg berdua. Ya. Tenan kowe lak tes ngadeg berdua. Padha kuwi saya mengkeret. Wong Prastiwi kae esuk nek tuwa ki dadi jenglot. Yo, mangga. Mong lasunge haju nyes aku. Bareng weruh garing teka padha aku ya mak nyas. Bareng kowe nang kene gojek karo kanca-kanca nembang apa, Tru? Lesung jumenglung. Nang endi iki? Nang desa Kesanga, Tuntang. Iki jane Salatiga apa Ambarawa apa? Salatiga. Salatiga? Heeh. Kuwi tanggane Solo papat. Hah? Tanggane Solo papat. Kok Solo papat? Solo 3, Solo papat, Solo 5, Solo 6. Solo 6, Solo 6 dengkulmu Solo 3 ki kutha ora diitung gong ora. Acara apa, Tru? Bersih desa. Wah, jan matur nuwun karo panjenengane para bapak-bapak sing percaya karo awake dhewe. Heeh. Ndongake muga-muga apa sing digayuh bisa kalaksanan, sing dijangka iso kelakon ya ning wajibe pancen ngono. Merga sing jeneng bersih desa ki ora kok mligi melek ming nonton wayang tok, ora. Ning muga warga desa Kesanga kene padha dicaosi pagelaran wayang kulit ki men iso dienggo cegah lek. Merga nek melek kuwi bakal entuk bokor kencana. Heeh, kaya tembange utawa suluke Enjeng Sunan Kalijaga. Ayo aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane. Isine donga tetulak lan sak piturute kuwi pusaka kuwi. Ayo, tembang ning pusaka utawa mantram sakti. Patuladan sing wong melek ki pancen ya gedhe rezekine tenan. Oh. Ngono ya. Heeh, percaya aku to. Aku ki nek melek mulai mesti entuk-entukan. Asli to. Wis
terbukti pancen nek meleki gedhe rejekine. Syukur gelem gawa linggis. Nggo ngopo iki, Gong? Lho, nggo pusaka. Melek. Heeh. Sore turu ora apa-apa, ning kok jam 10 kae melek. Madang ngombe kopi nyangking linggis sangu mangkat melek ngubengi omahe tangga teparo. Engko ana sing mengo sithik dijegluk ngono. Engko rak olehmu melek entuk TV, entuk komputer. Kuwi maling kuwi. Maling kok tok peng-pengke ora. Aja kaya ngono ora apik. Tangga teparo le tuku apa bangsa TV, kulkas ku ya nyelengi tenan. Nek tok gawe kaya ngono kuwi ora becik, Gong. Aku ki meng ngomongke kok mosok aku maling. Aku kan ora pantes dah paling ora aku direktur. Waduh. Direktur kaya ngono duapure kaya ngono kok direktur ngendi ora aneh-aneh ya terus. Heeh. Muga-muga kene tentrem, ayem lirik ing sambikala. Ha iya. Padha tinebina ing rubeda, tinebina ing suker sakit, kabeh mangya tentrem, ayem, sing luwih wigati rukun. Ya. Merga rukun ki apa-apa iso gati kepenak, Tru. Rukun manunggal tetunggalan garap apa-apa nek bareng-bareng sing abot dadi enteng. Sing angel dadi gampang, pancen bener. Wong nek ora rukun karo tangga teparo bakal ya uripe ra kepenak. Iki menungsane. Iki lho. Kira tau srawung tangga teparo. Kancane kerja bakti ngopi ning ngarep omah. Tengok-tengok dijak wangsulan. Mula ya ora tau ndek tangga. So nek mudar arep mendem dhewe iki. So nek mati arep mendem dhewe mangkat dhewe ning kuburan. Mula kowe iki dikandhani aja ngeyel, Gong. Sing srawung sing apik ngono lho. Ora kok njur apa-apa dhewe. Wong urip ning alam padang ki ra iso ijen. Kabeh kudu entuk bantuaning wong liya. Nek ana sing muni, aku apa-apa arep dhewe. Wah, gombalemu ki ora bakal kelakon. Bener, Gong. Mula dandanana uripmu kuwi ndak didoi tangga teparo. Siapa to? Kowe. Aku ngapae? Kowe iki lho ora tau srawung tangga teparo, ora kerja bakti ora gelem. Apa-apa ora gelem. Njur kowe iki ngopo ning kampung iki nek ora nganti ora duwe kanca ngono kuwi iki uripmu arep kepenak apa ora penak rasane. Aku penak-penak wae kok. Kowe kuwi sing gagas dhewe kepenak. Ning aja kaya ngono, Gong. Ya, tak owane uripku. Ya, apa-apa tak mangkat sesuk. Genduren ra dikabari arep menyang aku. Men ketok nek wong sregep, aku jenenge ngawur. Nek genduren ki nek ora dikabari ya ora usah menyang. Kayak kowe genduren kae ora tok kabari to tangga teparo. Lho, tak kabari kabeh. Ning pancen sing tak kabari ki tak goleki wong sing do masuk angin. Lho. Mergane men do ora menyang, dadi aku ki bathi ngono lho. Tak jojok-jojok lan nuwun Pak Mudia. Anggere metune mbuka lawang brigas jugrek ngono. Pripun Pak Bagong? Mboten sios. Anggere mbukake lawang pripun karo kemulan kae. Mangke genduren nggih tenggen kula. Kula mboten saged. Oh nggih mboten napa-napa. Ah, tegese lak besekane ngandang. Cah kok letunge kaya ngono lho. Ayo kuwi teknik supaya urip iki kepenak, Tru. Ya ora kepenak wong didoi tangga teparo kok lho. Wis aja gagas Bagong. Ayo tetembangan ndak wektune selak ngoyak. Ya. Nawala sing urung bisa diaturake, ya. Diaturake. Iki ane sing nyuwun uler kambang, Tru. Ya, saka Bapak Ruhara, perangkat desa Kesanga. Oh ya. Sing kepareng diaturake uler kambang ya pesindene lenggah sik ya. Heeh. Engko nek sing rada lagu-lagu rada modern ya rada ngadeg ora apa-apa. Ya. Pak Cumpe wae. Oh ya. Kok jenenge Cumpe iki apa itu? Ah takonono dhewe aku ora ngerti ya. Asline sapa asline? Asline Retno. Ning parapane Cumpe. Blesteran lho, sajake radong. Kok jenenge Cumpe ngapae? Lho. Lek takon ki aneh, kok jenenge Cumpe sok ngopo ya? Anu, Mbak. Apa, Gong? Bola atos iki. Takoni apik-apik kok le wangsulan apa, Gong? Lah jenengmu sapa? Bagong apa ora ya Mas Popak to ya? Ya ora apa-apa ora. Kok jenengmu Cumpe ngapae? Cung? Blasteran. Hah? Aku blasteran. Berarti loro sing blasteran, Tru. Heeh. Elisa karo Cungdok. Cumpe kok Cungdok. Cumpe iki blasteran ngendi kowe? Gimbal karo apa? Enggak gimbal, Pak. Apa? Wah, bahasa Indonesia ya? Oh iya.
Blasteran antara Indonesia melawan Cina, Pak. Iki blasteran apa bulu tangkis? Hah? Kok melawan ki piye? Lah kan sagete bersatu ya berlawanan, Pak. Oh, bener. Ora berlawanan ya ora bersatu. Baul. Ayo. Kok bisa gitu? Ya dulu tuh lara-laranya anu, Pak. Oh, kepiye lara-lara? Aku malah bingung nek nyamani. Bagaimana lara-laranya? Oh. Kemelarah apa gimana? Dulu tuh nyokap kerja jadi TKW, Pak. Jadi TKW di Cina. Oh, nyokapnya apa, Truk? Simbok. Ibu. Wow, bahasane modern nyokap. Nyokap ibu bekerja di Cina, Pak. Cina. Jadi apa? Housekeeper, Pak. Housekeeper itu apa? Babu. Kok housekeeper toh? Kok kelingarani housekeeper? House itu rumah, Pak. Kiper niku tukang jaga. Wis paham aku. Wis. Tukang jaga rumah, housekeeper apik lho iki kata-katane. Kata-kata modern. Ha iya. Saiki soalé ketel wis dadi rice cooker. Heeh. Iya ya. Tukang nyapu dadi cleaning service. Sing maune sopir dadi driver. Ha iya. Iya ya, driver goblok. Ha iya. Kok nek driver goblok, sopir kuwi petok tenan. Wis marahi emosi. Ayo sing disalahke terus kowe. Lah iya wis ben terus housekeeper. Terus digendak sama bapakku, Pak. Bahasa Indonesianya yang bagus toh. Masa digendak? Dinikah. Ya, dinikah. Sama papaku yaitu ndoronya sendiri. Ndoronya sendiri ngepek anu housekeepernya. Apa ndoronya dulu bag? Kok bag piye to? Aku ini ngepek kipere kuwi. Ya wis ben dirungokke sik terus. Terus gimana itu? Kemudian lahirlah Perimungil dan diimpor ke Indonesia. Perimungil itu siapa? Aki. Aku. Wah. Perimungil. Ah ya wis ben dek cilik ya mungil tenan kok gong sawak ndas tok. Ana sikile, Pak. Ayo terus dinamani kok iso dinamai Cungpe? Itu pemberian dari papa. Oh, papa. Dari marga, Pak. Keturunan marga, Pak. Marga apa? Marga Satwa. Papaku Marganya apa? Margali, Pak. Loli. Oh, bener terus. Ibuke margane? P, Pak. Ibuke margane? Marga P. Boh, nanti dijumbuhke karo terus dijenengi Licung P, Pak. Li Cungpe. Oh, terus telu-telukane Cungpe niku wau. Heeh. Jan piyayi kok pinter lho. Heeh, ya syukur metu saka Margali. Karo P. Ha iya. Terus jenenge Li Cungpe. Ya. Aku mbiyen yo margane Li, ning mbokku margane Kong. Oh, Li Cungkong. Oh. Mari silakan nyekar. Sing do paham mesti kemekelen mesti. Uler kambang. Enak. Kena guyu ning ra kena nguyuh lho engko. Iya men kok ya. Ya. Diem dong, fokus dong Mbak Cungpek mau nyanyi nih. Ya, fokus dulu Mbak Cungpek. Yang nyuruh Mas Cungkong.
Ayo terus ya. Kendang. Lho, cakepan kok ngendal. Kendang. Pak Seno telinganya Suloyo. Kendang, Pak. Oh, kendang to, krunguku ngendal. Alit Ketipung. rekmo paes sing wadana resep lerega nyakang sulis ten warna gandes luwes karya kimas solahe merak driya drias marang reng budaya seni lan agami luhurkan budi pakerti ngelmi teknologi kawruhi gumigunani sami jurung gesang murah gampang dadi seniman kondang nganglang sabar rasa utang dadi menteri ditanggung ora korupsi nadyan panjak nabuh salah nanging pajak tetep cakrak gagah graya-graya wekasane gawe bubrah Cakepane kok nek ngrungokke tibane kabeh lho, Tru. Heeh. Nadyan panjak salah, nabuh salah, nanging panjak tetep cakrak gagah tetep cakrak gagah. Terus apa? graya-graya Nah, kuwi sing tak senengi kuwi. Graya-graya, graya-graya entuk sirah. Graya-graya entuk sirah sing penting iso gagah. Antil mencrat kowe. Ya Simbah. Ora butuh gagah-gagah. Ayo kabeh dadi kepenak. Dadi penak. Ayo. Ngono kuwi. kan Ya. sesuai sama nama aku, Pak. Namanya siapa? Retno Dumilah, Rasa Blewa, Mokah-mokah, pengen dibelah. Wow, jenenge ya kabeh terus. Iya, Retno Dumilah, Rasa Blewa, Mokah-mokah pengen dibelah. Weh. Ya diplathok ndase ya, Truk. Kok dibelah kok diplathok sirahe ora. Jane pengen dibelah. Ya aja. Ya kuwi jeneng iki wis ra apa-apa jenenge. Heeh, apik kuwi. Ya. Lagi? Lagi dong. Tabah Ria.
apik tenan. Cakepane dhewe-dhewe ku ana jeneng iki apa ku jenenge apa tenan? Ular kambang. Heeh. Ki basa nganggo Heeh. Sesuk arep gawe nganggo sing Heeh. Pamane piye? Kon mikir aku. Males aku. Ya kon mikir kok emoh ora. Bantimu ah iya. Melek angel jamak-jamak. Ya coba gentenan gong saiki arep ngaturke sapa iki sing urung diaturake, sapa sing arep aturake mengajeng. Ya. Ha iki ana sing nyuwun dadi ati iki. Heeh, diaturake. Yo, sapa? Sing kepareng arep diaturake. Men komplit. Ya. Mbak sapa jenenge? Sing guyu kemalin Mas apa? Mbak Cita. Ya. Cita-citaku ingin jadi presiden. Lagune sapa? Susana. Hah? Susan kok Susana. Susana iki ora nyanyi. Susana iki bintang film kok ya. Heeh. Ayo Mbak, jumeneng mengajeng. Ya, men padha karo kancane. Heeh. Mbak Cita. Aja lali lho truk mengko arep duetke Cumpe karo Prastiwi. Heeh. Dedeg piadeke padha. Yum sinden, pokoke sok gawe paguyuban pasi apa ya? Paguyuban sinden 150 cm iki nek disingkat apa? Ayo aja kaya. Ayo dibawane Mbak Cita. Ya. Gegarane. Saka sapa, Gong? Saka Lea Solis. Oh, tegese luwe elinga nggonmu seduluran, ora usah sombong Lea Solis. Niku nggih enten hake, Pak. Ana, ya. Ora apa-apa. Iya. Iku sing cendhik iki ya bono cerewet banget iki nya. Iki teke sapa Cita. Wis ora apa-apa, wis ben. Duit ki nggo ngopo? Ya. Hati-hati lho, dhuwur iki. Ngantuk iki polahe werna-werna ya, Tru. Wang-wangune iki penonton streaming sing wis ngantuk. Lah ngopo? Jating aku kok ming tulisane mataku, ngono kuwi ta. Matamu kon ngapake? Ha iya. Njaluk lagu ya ora ming tulisane mataku niku. Nika arep ngunekke jenengan ning Pekewuh, Pak. Wah, aku ngerti wonge kok ternyata tak jujuk. Ora bakal iki. Monggo. Luwe gampang yen angel ka sinden tuman iki ngopo manfaatke lambeku. Ya ora apa-apa kaya wis ben karang men apa ngirit kaya langkung tan walah setan tin nombas
nirokke aku saiki. Cangkeman tak peniteni ya. Ya. Golek. Meneng ta. Ya. Engko ndak diterus kemingan. Ya.
Ya. Cita-citaku. Ingin jadi presiden. Iya. Apik wae Gong, cita-cita dhuwur ki apik. Ana tetembungan gantungkan cita-citamu setinggi langit. Loh, andai kata kamu jatuh akan jatuh dalam bintang-bintang. Wah. Yo gentenan. Ayo. Iki ana pamundutan sing durung diaturake terus. Ya, sapa? Mbak Tatin. Ya. Nglagokke lali janjine. Ayo ngadeg Tin. Ya, kancane pindho-pindho. Jari arep Mbak Pras karo Cumpe. Bariki. Oh iya. Anggere golek sinden kok ora tau entuk sinden dhuwur ya piye terus. Entuk sinden. Niku si andung dhuwur. Hah? Andung. Heeh, kedhuwuren. Heeh. Lah karepe sing sepiro? Hah, ya sing cak cukupan wong wedok ki ora dhuwur-dhuwur, ora cendhek-cendhek. Heeh. Sak congpek. Bahasamu iki. Lah, Cumpe. oh congpek. Heeh. Lah mau margane apa? Marga Satma. Heeh. Ora usah tok rembug kowe kene rembug. Lambemu terkadung dosa. Ha iya. Ngomong ora nyemelangi ora. Lali janjine yo diaturake. Oke, langsung. Bawani. Dina Minggu. Dibawani kok malah nembang gembira loka. Lho, kuwi iki ya dibawa. Dina Minggu, ayo Mas, gembira loka. Udu kuwi dina Minggu kang tak antuk tinamune. Ngono kok. Gembira loka dengkulmu, ora ngerti gendhinge kok ora. Dina Minggu. Metu dhewe. Hah? Metu dhewe. Heeh, aku ya mangkel ya. Lah ngapa mangkel? Metu dhewe ki mah. Ora tak gawe lho iki mah. Nah, ya aku ya sok ora tak gawe. Kepiye ta iki? Marai nyebai bakal. Ah iya. Aku ya sok sebah ngono kuwi. Baleni ya. Heeh. Dina Minggu Kang kang tak anti. ya asline nek dikep-kapak-kapakno nek ngantuk banget ki nek kon nyuwara sosok suarane sok ketrikel ngono kuwi. Meng gumantung konsentrasi apa ora? Niku iki konsentrasi ning mbuh gulune ngerti-ngerti Mak. Grul ngono lho. Anu to kaya metu angine dhewe kae to. Nggih kaya glegek kaya orang. Aku mangan bae. Nggih ben ra ngantuk. Hah? Ben ra ngantuk. Ben ra ngantuk ki sing ngantuk ki mata kok sing didedeli cangkem. Lho, maksude cangkeme berkegiatan lho men mamah men matane iki melek. Ora iso ditampa nalar. Nek mantuk ya mata sing dipertahankan mata ora kok cangkeme disani terus main kene melek. Terus matane jejeli ngono. Ha iya. Kayak bakso apa-apa. Tenek kaya apa? Wong ora ngerti teknik kok, Tin. Lah napa teknike napa ben ra ngantuk? Mripatmu cacahe pira? Kalih. Nek turu siji-siji. Oh. Siji piye? Lah ya merem siji 2 jam. Ngono wis kuwi sing siji melek sing siji merem 2 jam ora mari. Mripat ki nek merem kabeh ora merem siji. Turu kok mboko nyiji ki cara ngendi ora. Ha ki teknik anyar. Teknike Bagong. Bagong piye? Ngawur. Ya ora ngawur kae Bagong iki dicintai banyak orang ya. Karena pengawurannya ya. Justru itu karena vokal. Bagong itu sebagai sosok kawula cilik yang berani membela kebenaran. Waduh. Dadi aku ki superhero. Oh. Superhero. Superhero apa Superman? Superhero Indomaret. Lho. Super Indo kok. Superhero kok Indomaret ki. Dadi aku main bakul buah-buahan.
Superhero ya bangsa Superman, Batman ngono. Mah. Lho, kok moh ngapa? Moh nganggo cawet ning jaba kok. Ya ora apa-apa, mbangane ora nganggo. Gak kowe seneng lah. Deloken Superman kae. Wong gleleng metenteng ngene iki. Ning daerah isin cawete abang ning jaba. Ora ndek sopan santun. Kok mesti abang ya? Ha ya mbok kaya. Sing angel letek abang. Ning ra awake iso singset lho. Saiki justru wong do karo awak-awak sing ngono kae iki do wegah. Oh. Wong wedok iki saiki do seneng karo piye lelaki yang berperut besar. Ngandake sapa? Aku dhewe kok ora ngandake kowe kok. Kowe tersinggung. Oh. Aku ora ngerti nek Tatin ora jarikan kok. Ngapa lho? Wah, wis gilani terus. Wah, apa? Mergane piye? Awake lemu, heeh. Nganggo baju tidur mau apa mau awan, heeh. Medun undak-undakane iso ubah kabeh kae mah. Apa yang sing ber Daginge, ha iya. Oh, daging. Awake obah, heeh. Gak wetenge ndledek medun Ya wae dledeke ya medun, dledek munggah iki. kaya wong bodong. Ha iya. Bodong iki. Ku dledek petruk iki lho ndledek medun. Oh, nah aku ora bodong iki. Mulane ora lemu-lemu. Lah, Monggo nek saka mburi dirungokke nek mlaku suarane kokek kokek kokek. kokek apa? Tak batin Tatin ki ngempit kodhok apa ya? Ora jane kok apa-apa digatekke iki ngefans ora aku apa piye? Lho, nganti kamarku iki tak templeki gambarmu lho, Tin. Saking ngefanku karo kowe, tenan. Tak templeki ning lawang kae. Oh. Ning matane tak ireng-ireng. Ben ngapa? Abek wegah aku ndelokke matamu galak soal. Iya. Saking ngefanku karo kowe. Gatekke sak mlakune, sak ambune, sak suarane kok ngerti kabeh ngono lho. Ha ya ngerti apal kekok kekok. Kekok takon hop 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 aku ngono. Kekok. Coba sikile sing maju kuwi mundur neh. Kokek. Dadi pancen wis disetel. Oh. Nek maju ki kokek nek mundur ki kekok. Oh. Ya den kok guyu. Jebel manglali jan jine Kekok. ora mlaku kok. Aku muni. Lampu ndek sapa? Ora mlaku kok muni. Kowe gagak nggembol tip. Paling ngene jenengan ku yang muni. Ora mungkin ya. Aku saiki ramping e. Ora nek muni Wis jenengan. ora, aku mbiyen taun 2002 pancen takoni bobotku 98. Waduh. Ngapa kowe waduk keplandasmu lho, Nduk? Ha ming waduk kagete kok tenan aku ora ngapusi 90 gedhe banget nyandang Jawa nganti rekoso kae saiki wis mulai ramping cilik. Heeh. Wis beres, enting awake. Cilike ya tetep muni kok. Nek mlaku tet ngono. Kok tetet ki? Pak aku nggembol tekek apa? Atene ra jodoh. Kok ora sesudah. Aku kodhok aku tekek. Ya lan karo wedok ya beda. Ora mungkin mbok engko nek bubar ade mlaku bareng ya. Terus ngapa? Men suarane ki imbang. Heeh. Oh nggih. Kekok tet. Sik aku tak jebuk sawer. Kek apa? Matur nuwun nggih, Mas. Oleh sawer. Untuk sawer meneh iku. Pancen wong lagi kepomo kok. Ya siapa lagi yang mau kasih silahkan. Ayo dodol. Ayo. Dodol apa? Kodok. Ya. Wah, dudu misalke ya. Lah, nek dikempet ora nggawa sake. Ayo.
Ayo ngomong ora mah aku. Kok do guyu ngapa to? Ambo aku dhewe ora. Aku salah ngomong kah? Hah? Aku salah ngomong. Ora ngerti aku. Ngapa elot kok guyu bolet? Mbok ya men kok wiyaga sapa-sapa tok takoni guyu. Lah ya aku rek ya bertanya-tanya kenapa dia ketawa. Enggak tahu. Mana Kenapa? gua tahu, kenapa tidur? Loh. Kenapa tidak kok tidur? Tekan ngendi ya mau? Pinter. Urung ya. Pinter. Golek alasan. Na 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 na. Ngandar-andar. Angen dukur. Aku wis ora ndadakno buntute. Ayo men kaya cukul dhewe. Apane? Ndek sapa? Buntute. Buntute sapa? Ambo, aku sing tok loke sapa? Denko. Ayo men arang pengendang. Ndek buntut poko Denko. Dudu ana kok. Cancane kowe ning Gegayangan iki. Iki gegayangan. Nek penabuh Denko, nek sinden iki. Lha apa? Cengpik. Kembarane Prastiwi iki. Bola-bali. Jas! Oh ya ben ayo. Men karang seneng kok ya. Engko bar iki dhek kon joget lho. Ya. Nek ora gelem diglundungke wae. Wong kok diglundungke iki piye ora? Mau ya. Watuk. Watuk.
Watuke kok omong ora. Lah, Aja kon- watuk. Lah napa? Ora apa-apa. Apa? Apa? Ora apa-apa. Wis gak dibecutke ora. Iki dorame dhewe iki ngapa lho? Aku soalnya tahu watuk ngono itu. Oh, paham aku. Jan-jane tang dung tang tang dung tang. Brr, ya. Oke, wes. Heeh, aja watuk. Ya oke. Jan-jane kowe ning ngendi? Kelakatu sajen nyupriyani. Atiku sujana. Sampun. Lampung neh mau wis. Iki asine iki penabuh-penabuh iki do seneng nek ndelok kowe joget. Seneng. Isih do ora tutuk mesti barang isih di nek nang ora apa-apa, ora apa-apa. Seneng war mateni Hah? Ya kejaba seneng butuh mateni kowe. Oh, Pak Wondo seneng banget nek aku mati. Aja. Ya. Sampun. Sampun wis. Nggih. Ya. Bajute sapa, Gong? Ki terakhir ana sing sore mau nyuwun liwung dong diaturake. Ya. Mbak Prastiwi karo Compe. Ya. Ayo anak-anak TK. Ayo berdiri, tangan ke depan, ke samping, ke muka, dilipat. Oh, lagune Sekong Bob. Ayo. Nah. Oh, yeah. Ayo sesama orang kerdil jangan saling menghina ya. Ya napa iki? Iso nganu Iya. Iso kompak ayo. Jangan sekati-hati sama nyokap gue. Ini nyang peju ini. Oh itu nyokapnya loh? Iya nyokap gue ini. Wow, kok kayak bebek kayak gitu. Iya. Piye kabare, Mak? Sehat, Medun. Mak? Apik-apik no, piye? Medun. Medun ngendi? Medun kok nomor. Tak kira medun panggung. Hah? Oh lah. Momone piye? Gusti Allah ngei awake dhewe kok dedeg kok mung semene ya, Mak. Wis ora apa-apa disyukuri, ora apa-apa. Heeh, sing nrimo. Nrimo. Ikhlas. Ngono. Aku diniat terus nrimo. Iki anu abot Apane? Mikir Mek apa? apa? Mbok dibecake. Mikir abot ayo. Suara wis tuwa iki tipis suarane. Hah? Ya pek ya nduk. Sapa lah jenenge? Compe. Oh, Compe. Ora nganggo ka. Ora nganggo. Ora kok papek-papek. Gian. Ya, compe kok. Anjure nyeluk compe ya pek ya. Saidan ora. Ayo Liwong. Heeh, Liwong. Apa iso, Mak? Nyanyi liwang apa iso? Lho makmu ki. Wah, Liwong ki sembian sing gawe tenar lagu Liwong ki sapa? Penyanyi asline sapa? Sapa, Pak? Aku ora ngerti. Aku ki takon kowe aja. Sapa? Sadurunge kuwi Prastiwi wis njebloke dunia pendangdutan. Lah. Oh. Ora mantra-mantra ya, Pak. Kowe ngerti, mbokmu Prastiwi ki biyen nom-nomane Beh. pura wisata Jogja kae nek ora ana Prastiwi ora Pariwisata kebak apa, Pak? penonton. Gembira loka ta? Lho kok gembira loka. Anggepe dheke munyok ya.
Ya, ya. Wis, Rom. Wis. Ya. Nanti. Ya ampun. Ya maju. Aja tiba lho yo. Ya maju. Aja ndak keglundung loro. Oh iya. Glundung ra iso. Kanca-kanca. Nanti. Nang ngebom. Iyalah mau-maune yo piye? Piye to kok mau gemremeng iki niat ora kowe? Tak andane to, makmu ki mbiyen laire ki nyiji-nyiji. Oh to, dadi ceprot ki sikil sik. Iyalah. Mboten bareng sawak to, Pak. Ora glundung ngono sirah sik. Bar kuwi glubak ngono weteng, kletik-kletik ngono tangan loro. Terus mbokne iki piye Lenata? Terus digathukke terus mung dadi semono kuwi. Iya ya. Ayo, dadi mangga. Joget ya. Iya no. Gak kayak detotok-detotok to iki. Ora. Ora usah gawe odo-odo kowe iki. Ora ngene nesi. Anyar anak antil pisan. Iki atos iki nek iki. Wong anyar arep gleleng lho. Gleleng iki. Ora apa-apa wong dedeke padha kok ya. Tuh, ya mangga. Pratiwi Semaput sing tanggung jawab sapa? Umur 50 e dingonokke kuwi ora. Piye, kowe kalah karo mbokmu? Kalah aku. Beh, ndak umum tenan. Nek nggon polah menang aku. Ngomongi. Kowe aja wedi, kowe pancen sipate ngono kuwi. Iya, ning kuwi nek sejujurnya anu Pak, saya to. Oh, apik ya dua liliput. Heeh, pokoke esuk dijenengi pen penonton streaming do ngerti ya kuwi Duoli. Nek nyuwun lagu Liwong sing nyanyi Duoli berarti Prastiwi Rocompe. Iya. Duoli. Line apa li? Oh iya. Line? Liliput. Masuk, Mbak. Kok ki nyanyi ora meng obo. Obo-obo. Bayar. Ya, nanti. Peh wong anyar Sabdo. Lah ngono ora iso ndadak anu lho. Dadak teko-teko aku to. Ngono nyentak ta. Ini wong tuwa. Apa? Ora iso to. Lah ngono e kemayune Ram. Ora nyebut wis tuwa barang. Rasa tok kandhane kowe nengke wae nek takon apa nengke wae aja. Aku ndak roh. Oh. Dene wong edan. Ya. Sabtu Kuwi sampean salah jane nek nyawer duit, Mas. Kok popok. Kok mung 50.
Nggih, nuwun nggih. Neh lho. Ya neh kene. Neh. Njaluk. Teni sik, Mak. Ya, kene tak anteni. Ya. Awas nek ngapusi. Ngati-ati lho. Ya ngatos-atos lho Mas dikek-kek paringke tenan lho. Wingi dek-dek mben 5 dina kepungkur teng Yoja arep ana wong nyawer Asdita diklethak karo Prastu. Sepriki dereng mari. Matane ilang siji. Mangga ya. Barongan ora galak, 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 barongan ora galak. Sik, kowe kok dadi gerongane barongan ora galak iki piye? Oh, barongan ki medeni kok barongan ora galak. Ha ya ora galak, barongane mung bathuk tok. Ya aku tau padake barongan to, Pek. Alah ngene nesu mak. Ngene nesu. Wis dijaluk urung yo? Urung kejaluk. Wah, gawat. Nek dielingke terus kowe iso ndeng. Duit arti lali-lali. Ya. Alhamdulillah ya, Mak ya. Heeh, sampe tuku sotek ya, Mak. Wis pokoke aku entuk sinden sing cangkeme rusak. Wis padha-padha cendake. Siji-sijine serang nganggut jare. Nganggo. Ayo tak anek. Ra tak jak sesuk. Nah, aku ora oleh omong ya. Enggak. Kowe ngawur nek omong. Kowe iki ora nganggo sensor barang. Ya mangga. Ya. Sabda pati. Matur sembah nuwun. Nuwun nggih, Pak. Nggih. Sesuk melih. Lho. Sesuk melih piye? Dalange ora ta iki? Apa? Kowe ora? Nyo nyawer nyo. Rene yo. Apa? Sawer rene. Kene wedi. Lah ngekeki muni-muni. Ayo nyedhak kene njaluk tak sawer. Ayo kene. Ora wis ngono wae. Ini diwaneni ya ora wani. Medeni barongan ora galak kae. Barongan ora galak medeni. Heeh. Ya Traya ndak kencakan wektu. Ya sowan ning negara Ngamarta kan. Komplit ning kok kaya isih godhang kahanane. Ayo disowani ya nganggo srebek. Ya. Ya langsung wae ya. Ayo. Iki sapa iki? Naga Bantala. Waduh. Lah kok gedhe kowe? Terus nang ngono sekecake, aku tak musuh kae wae. Golek mungsuh kok golek sing cilik. Bareng kene mungsuhe gedhe kok. Lho kok rene? Kuwalik, kowe kene. Oh iya. Ayo kowe aku sing tekaning pati. Iki Raden Harya Citraksi.
Kadhangnata Prabu Duryudana. Nana Naga Pratala. Ono paran. Ora mundur saka negara Ngastina kok tak cangking siramu. Wis mantep kowe puri ngono. Wis. Wis kira-kira menang. Lu ngerti? Nek kowe muni ngono kuwi nek pancen kowe iso ngalahke Naga Pratala sakarepmu. Nek kowe ora iso ngalahke Naga Pratala, isin dirungokke piyai semene. Sumbare wis petak aci-aci. Aci-aci piye? Maksudnya piye aci-aci? Kowe basa apa? Petak aci-aci ki basa apa? Mbok saiki ki nganggo basa sing iso dipahami karo masyarakat. Susumbare petak aci-aci. Cio apa? Cio gambar manuk apa? Kuwi ciu. Sumbarmu kaya ngedapi-dapi. Monggo piyai semene iki padha ngerti kabeh. Nek kowe mungsuh aku mesti do medhek menang aku. Nek nganti menang kowe iso ngajar aku, penonton semene iki bubar kabeh. Bali kabeh. Masa? Terus mula tinimbangane kowe menang ning penontone bubar, luwung kowe kalah penontone ajeg. Ngono ya? Nek aku menang mesti do ora percaya, do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngunekke dalange pekok. Lah iya. Citraksi kok menang ki cara ngendi? Heeh ta? Terus do lunga, do mangkel atine, luwe-luwe saya kasar meneh, ora dundang mayang meneh, tak cilaka. Ha iya. Kok aku karo kowe neng kotak apa jenenge dadi wayang ora kanggo krikiti tikus. Betul. Lah terus yen wis ngaku bener, nek ngono aku apike rasa perang, aku tak mundur ning tetep wayang ngrembaka. Heeh. Ya wis penake ya Naga Pratala. Yo. Kowe saiki karo aku dadi sedulur. Yo. Salim. Yo. Sesuk malam Kemis lunga ora? Ora. Neng nggon aku bancaan. Aku elektonan. Oh iya. Penyanyine jos-jos. Tak apa? Tak goleke sing dede. Oh iya. Mangkat ya? Ya. Wis rasa perang ndak malah dadi musuh, kowe karo aku dadi sedulur sing apik-apik. Ya sakarepmu Raden Citraksi. Wis penake nang kene Naga Pratala. Piye, Cit? Pun dadi sedulur, Man. Kose. Sing dadi sedulurmu sapa? Nana Naga Pratala. Lho. Kaiki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngastina. Nek cara kula dikekke mawon, mergo sakniki usum bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngastina didadani. Nek cara nggon wayang bedah ki tegese Ngastina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene man, perkara kuwi monggo ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan. Mergo Citraksi kok menang. Gedhe-gedhene nek nganti sen nanggap kagol, sok taun ngarep ora ditanggap meneh. Kula karo sampean dadi wayang bosok ning jero kotak ora ditokke krikiti tikus. Sampeyan gelem ana patih kok dimor tikus. Terus mbangane kula menang ning ra ana wayang. Aulung kula kalah ning kabudayan wayang tetep ngrembaka saindenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana lunga kana. Lunga, aku ki buyer weruh raimu ya. Kowe iki kadhangnata ning goblokmu lho. Lho bener mboten? Bener mboten? Sesampeyan iku wong tuwa iso mikir ora? Mbangane kula menang, ning kula karo sampeyan ora bakal dilakokke meneh, mergo dianggep dalange petuk. Citraksi kok menang niku cara pundi napa wonten? Sampeyan weruh Citraksi menang perang, sampeyan tau weruh? Le wayang sapa? Tanggapane pira? Teng pundi kula tak takon. Gak ono, Man. Mula mbambangane kula niku mengke dadi wayang sing ora tau kanggo teng jero kotak, luwung sakniki mundur ning sing penting tetep eksis. Paham? Ya, mundur. Wis minggat to. Wis ngundak vertigo ku kumat ge wis. Aku gagas wong kok gobloke kaya ngono lho. Kok isa-isane nglakoni diapusi. Malah Naga Pratala pun dadi sedulur kali kula.
Sesuk malam Kamis niku ajeng teng omah kula. Ngapa, Nyuk? Nyuk. Lah ya naga pratara ning omahmu ki ngapa? Ku kula undangi, ku kula nanggap elektrik, Mang. Apa? Elektrik. Elektrik. Sing nganggo piano dhewe niku lho. Oh, elektron. Lah kene niku sampean teko nggih? Ya. Tenan lho? Wong kok senengane ora. Dir, nun. Maju ora li? Nggih. Mboten ketang klungsu-klungsu nek udu kula tak maju man. Ya maju wae, ora ketang saubengan rong ubengan. Mungsuhmu sapa sakarepmu milih naga Pratalayana, naga Bantalayana. Nggih, mang semingkir. Wah, kula tandangane man. Mau mungsure cilik-cilik kok saiki sing maju sing gedhe. Soy. Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Wah, bojone Rara Jonggrang. Bandung Nagasewu. Wah, Bandung Nagasewu. Wah, la piyaine yo gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Ayo, urungna. Nggono bakal mikut negara ing Ngastina, mbedhah negara Ngastina. Ora bakal lega yen turun bondo kang aran Duryudana. Wah, Langkana Dursasana. Wah, modar ning kene. Ota! Weh. Iya. Kang kirare wangsit pindha kombang angat saping tawang susah angin ngendi nggone miang kalihing kangkung peksimi beruluk ing ungkuli langit. Oh lole kenthos walu gembor monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Iki sapa iki? Nganggo kabrahmanan teko kowe ngadeg ngareping Begawan Durna. Ditepungake wae aku nuju Bantarangin pujangganing Prabu Bandung Nagasewu aku Begawan Guntur Geni. Wah, ya dalah. Demate pripun Kakang Durna? Jebul wis budal sawadya balane klebu pujangganing negara ing Bantarangin pun tekan negara Ngastina. Mula kula suwun sing ati-ati ya Kakang Durna niki tataane negara. Guntur Geni ana paran Begawan Durna. Saruh dinulu yen kowe karo aku padha adu atos sing balung muleting kulit. Kowe pandhita, aku pandhita. Ayo, nek pancen kowe iso lan pinter ngungkuli panguwasaning Begawan Durna, aku ngakoni genggulamu. Ora sandadakake gunem kang tanpa guna. Ayo. Kowe areng ngejak apa Begawan Durna? Batangan cangrimaning Begawan Durna bakal tak batang. Yen kepengkok aja minggok, yen bener aja minger.
Wangsulana ing winastan sandanganing raga kuwi apa? Ing winastan sandanganing jiwa kuwi apa? Modar kowe. Kowe pendhita saka Sabrang, kowe ora bakal ngerti ngelmu marang ngelmune wong Jawa. Sandanganing raga kuwi apa? Sandanganing jiwa kuwi apa? Mati kowe ora iso jawab. Mati kowe ora iso jawab. Diwangi, Depati. Nggih, ampun kuwatir. Mula tak batange yen peneraja minger, yen kepengko aja minggok. Batangane apa? Sandanganing raga iku dudu brana picis busana wastra bludru sinesutya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga. Jalaran kabeh mau kena kinarya urip ana ing bebrayan gedhe lan urip ana ing Madyapada bener apa ora? Siji iki pancen bener, nanging sandanganing jiwa kowe sing ora ngerti. Ayo Kaki, wangsulana sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa iku cipta rasa budi karsa lan karya. Cipta iku kang anampa samubarang, rasa iku kang nimbang samubarang. Budi kang anglermake samubarang, karsa kang nindakake samubarang. Yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa ora? Pripun Kakang? Bener e, Depati. Liyane sing luwih angel mang takoni. Nek iki kowe iso jawab aku ngaku teluk karo kowe. Kang ditinggal marake Gusti Dulur, kang dibuang marake urip tentrem kuwi apa? Kang ditinggal marake Gusti Dulur iku watak anggep-anggepan. Sabab watak anggep-anggepan iku hambabar watakku malungkung sombong umuk sesungaran. Seneng ngendak gunaning jalma tansah rumangsa pinter lan ngiwak-iwakake. Lan sabarang tindak tanduk rumangsa bener. Lah ya watak kaya mengkono mau akeh kang wong ora seneng. Ngawruhi wekasan didoi dening sanak sedulur mitra kawruh lan liya-liyane Begawan Durna. Ya, sabanjure kang dibuang marake uripe tentrem iku watak tansah mikulihake awake dhewe. Sabab ya mikulihake diri pribadi iku mahanani tansah marakake menungso tansah samar-samar was-was sumelang durga ngongso-ngso. Yen perlu wani nempuh tindak kang ala kang gawe kapitunaning liyan pamriye dimen entuk swarganing raga lali yen to Gusti iku maha adil lan maha murah. Mula wong kang gelem resudi sudaning gawa lan mersu pinepsu ing tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karya naktya sing sesama. Ya menungsa kaya mengkono mau kang wiwit manggih katentremaning urip ya ing kono durung katentremaning langgeng. Pripun Kakang Durna? Weh lah dalah pancen pendhita pinter tenan iki arep wis tuwek kaya ngene lah kok pinter. Mangsuli karo apa kang dadi ucaping Begawan Durna? Ayo Begawan Guntur Geni aja mung aku tok. Nanging to dinen kekuwataning Begawan Durna. Yen pancen kowe kepengin ngerti cangkrimaku sing tak gegem iki apa? Kuwi sing tak gegem jenenge Asta Cempala. Asta tegese tangan, Cempala triji. Tibane nendi? Sakarepmu ngene tiba. Iki merganing patimu. Ayo! Ketoke kula niku wis percaya nek sampeyan niku pendhita monyor-monyor tenan. Sedaya cangkriman sampeyan tatas kabeh karo Begawan Guntur Geni. Lah ing atase pendhita pengpengan kok ming ditungi tangan kok sampean kalah. Mboten ngerti nek Begawan Guntur Geni ajeng mentala kalih kula. Niki napa Kakang Durna? Asta Cempala. Asta tangan, Cempala triji, tibane nendi? Sakarepmu. Ade yang. Sampeyan niku ngapa Dewante? Kula niku gumun. Sampeyan niku pendhita monyor-monyor kok ming ditungi tangan ngenten niki kok sampean kalah. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan, Cempala triji, tibane nendi? Sakarepmu. Manggre bare pisan kasti tenana. Sampeyan niku pendhita pengpengan kok isane kok iso kalah kaya ngono ming ditungi tangan. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan, Cempala triji, tibane sakarepmu. Ayo. Castes ora. Oh, ming arep ngantemi kok dadak alasan Asta Cempala. Iki apa, Depate? Cokor kire. Hus. Oh, ngarani ora. Wah, pripun Depate? Weh, pancen Bandung Naga Sewu mboten iso digawe becik. Terus
niki kula kasampeyan kudu pripun? Matur anak Prabu Duryudana nggih ketiwasan nggih. Tatanan panut semaring jajalanan ora ngilo karo kahananmu dapure kaya ngono arep lungguh dampar ke Prabu Negara Ngastina Bandung Nagasewu sempalen kuandaning Duryudana kokopen dampar kencana wah kelakon panjang kamu wah Bato Duryudana wong kang angkara murka budimu candala kowe ratu ingkang demen ngendhak marang para kawula wekasan uriping kawula Ngastina padha kasangsaya padha ora ngrasake kepenak uripun ing negara Ngastina naga pratala naga bantala bandanen ratu Ngastina tunggale tak oyake piandhem Patih Sengguni tuwin Begawan Durna nalika semanten nganti nasak-nasak karang pradesan jrih kalawan Sang Prabu Bandung Nagasewu tanggaping gati Sang Prabu Bandung Nagasewu sigra ngginakaken pusaka aran Jala Kencana den sebar dening Sang Prabu Bandung Nagasewu satemah Begawan Durna tuwin Patih Harya Sengguni sangganing para sata Kurawa kapikut dening Sang Nata Prabu Bandung Nagasewu jalaran lari kok sepuluh ora iso disangga enteng kekuwataning naga pratala karo naga bantala luwe-luwe disengkuyung karo ratu Gustine Prabu Bandung Nagasewu Yai Prabu Duryudana Bapa Begawan Durna Paman Harya Sengguni lan kadang-kadang para sata Kurawa kepikut kabeh karo Prabu Bandung Nagasewu wah Yai Aji Ngamarta kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng Yai kalukon lakuning lekas Lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah
rahayu wis kelakon tak arangket Ratu Ngastina sakno Yanayaka lan prajurit kabeh leboke pakunjaran menapa sampun paduka dawuhaken sampun kula lampahi sinuwun ya Penemban Guntur Geni ana dawuh menapa sinuwun Prabu Bandung Nagasewu ana siji ingkang marajul saka sela-selaning garu ndak sawang ora pangling yen to Ratu Mandura Prabu Baladewa kuwatir rasane atiku yen to miki mengko Prabu Baladewa tumuli mlayu golek pinto srayan mestine kaya mengkono sinuwun nanging sampean aja kuwatir sampean ora usah dadak wedi perkara iki keparenge Bapa Penemban Guntur Geni aku ingkang bakal ngoyak playuning Prabu Baladewa upama ta mengko nyuwun senjata pitulung marang sapa wae tak anggep yen to kuwi uga ingkang bakal ngrewangi kalawan Si Duryudana sapa ingkang ngrewangi kelawan Duryudana tak anggep kuwi menungsa ingkang kudu disirnakake saka lumahing bumi kreping langit yen pancen kaya ngono karepe Bapa Penemban Guntur Geni aku mingkari manut lenggah ingkang prayoga sinana aku tak nyuwun pamit tak nungka lakuning Prabu Baladewa yo Penemban Guntur Geni sing ati-ati Koko Prabu menapa to sababipun dene samangke kula mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih krana sakmangke murcanipun kadang paduka inggih menika pun Yayi Werkudara ingkang sawetawis wekdal nilar kasatriyaning Jodipati muga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring pepajar dhateng ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu jagat paisaning Ubathara Wayapura jagat Yayi sanget boten nginten bilih kadang kula ing manenggak pun Werkudara nilar dhateng negari Ngamarta mongko adat lumpia ingkang sampun kelampahi ingkang pendak-pendak nilar kasatriyan menika Janaka sakmangke Janaka boten kisah saking negari Ngamarta malah gentosan Werkudara ingkang nilar praja kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu mula ingkang saking menika kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mugi kepareng enggalih sakmangke kersa angupaya wonten pundi dunungipun kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara Koko Prabu nyatlang neng kalanggiwan adar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga Yayi menawi menika dawuhipun Yayi Prabu Darma Kusuma kula mboten badhe selak jernyatanipun menika sampun dados kewajiban kula namung kepareng sakmangke kula nganti dhateng kadang kula pun Arjuna kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Janaka wonten dawuh nampa dawuh timbaling Yayi Prabu Darma Kusuma siadi nderek pun Kakang ngupaya Kakang Mas panenggak ya pancen mengkono menawi kula mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Kakang Semaraja keri kula tak nganti anak-anak kula awiden kula dherekaken iya Kakang Nayantaka Kresna sinayang manggulung mingkanaken
Pendhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajape ing tawang susuh angin ngendi nggone nuwun sewu menika wonten wujudipun Brahmana menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun dawuh penemban panjenengan menika sinten dipun tepangaken sinuwun kula menika wingking saking pertapan Sanggar Waringin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Tunggul Wulung Begawan Tunggul Wulung kasinggihan mekaten panjenengan sinten sinuwun Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna nalindring ingkang kondhang kawenang-wenang menika ingkang wingking kula pun Janaka penemban weladalah sami-sami kondhangipun sami-sami kalukengrat mila beja kemayangan dene kula pinanggih lan paduka sinuwun saha Raden Janaka lajeng wigatosipun menapa penemban estunipun malah pasang Yogyakarta ingin dene paduka penemban pinanggih kaliyan ingkang kula Panata Ndorowati kula manah badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng panjenengan nggadahi karepotan menapa sinuwun kula nggadahi karepotan inggih menika tinilar kadang kula Yayi Werkudara panenggak Pandhawa mila menawi paduka penemban saged manggihaken wonten pundi lenggahipun Raden Werkudara inggih menika kadang kula taruna menapa ing paduka suwun tartemtu kula badhe nyaosaken penemban gunjang ganjing langit kelap-lapaton berkincang ing risang mawe gandrung dereng ngantos paring pangandikan Sang Begawan Tunggul Wulung kasaru pelajari punata mandura ingkang blete-blete ngaten wah Yayi Kresna wah aku njaluk tulung Yayi wah aduh adikku Undang kanjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Koko Prabu Mandura ya mlajar-mlajar paduka wonten menapa dene ngantos dumugi wonten ing papan mriki Kresna iki kula wonten paring adhawuh kowe tak kandhani ya Kresna lakon negara Ngastina ora kaya sagedhagan iki Ngastina bedah Yai Prabu Ngastina bedah kinukup dening mungsuh lho makrem yen Ngastina bedah menika tegesipun kados pundi? Ngastina dibedah dening Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lan sakwadya balane Kyai Prabu Duryudana wis keduga sarta wis mbudidaya supaya aja nganti Ngastina bedah. Nganti dadi peperangan. Nanging tremune Prabu Bandung Nagasewu kuwi pancen digdaya sekti mandraguna. Luwih-luwih nayakane Naga Pertala, Naga Bantala lan pendhitane Guntur Geni. Wekasan kabeh nayaka Ngastina ketipikut dening Prabu Bandung Nagasewu Yayi. Jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat. Mekaten kok Prabu ya. Mula aku njaluk tulung karo Siadi, tulungono pun Kakang. Tulungono Yayi. Tulungono supaya iki aja nganti kedrarum-drarum. Kana negara Ngastina iki luwarana Yai Prabu Duryudana lan sak kadang-kadangane sing dikunjara karo Bandung Nagasewu. Arjuna kula wonten dawuh Koko Prabu. Janaka kula wonten dawuh. Ngastina dibedah mungsuh inggih. Lajeng kepareng paduka Prabu Bandung Nagasewu sirnakna Yayi. Kabeh sapunggawane sirnakna luwarana Yayi Prabu Duryudana lan sapunggawane nggone dipikut dening Prabu Bandung Nagasewu. Nyuwun pamit Koko Prabu.
iki sapa? Pandhita ing bantarangin pujangganing Prabu Bandung Nagasewu. Aku Begawan Guntur Geni. Kowe sapa Raden? Raden Janaka. Panengahing Pandhawa. Ayo ora mbok balekake negara Ngastina. Ora mbok luwari Koko Prabu Ngastina. Kelakon panjang kamu tak untapke nyawamu. Ayo cobanen aku Begawan Guntur Geni parat. Hai mati we. Ayo on. Lakon mati dening aku. Ginetak mawidaya kemanden Sang Arjuna kendhang kapracundhang kontal kaprabal. Dawah ngajenging nata Ndarawati cal wujuding Raden Janaka nenggih satreng Drepsira Geni Bambang Wisanggeni. Kosek kumliyang ana ing Dirgantara sing kumliyang wujude Janaka lah kok bareng tiba ganti wujud Wisanggeni. Iya wa. Iki piye kok aneh temen lakone. Pancen niatku didhawuhi Kanjeng Rama. Lho, didhawuhi kon ngopo? Ya kon dadi Janaka. Lho. Kon dadi Janaka. Iya wa. Lah bapakmu aku dhewe ora ngerti. Weh lah dalah. Yo, aku iso nyurasa marang kabeh sing dadi kekarepaning wong atuamu. Wisanggeni piye wae? Baliya marang Drepsira Geni. Kakang Semar, pripun Ngastina mesti ana sambung rapete karo bendaramu. Ah, dijujuk mriko mawon, Ndara. Andya Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke. Bapa Begawan Guntur Geni sinuwun Bandung Nagasewu. Ya. Kok lenggah ning kene? Ora kepenak rasaning atiku. Dene sapungguring Begawan Guntur Geni pangrasaku kaya melang-melang ninggal jabang ning tepining balumbang. Tumulih aku bakal nututi lawan tindahing Bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun. Ayo ndak nganti golek papan sing prayoga wae merga yen nganti iki mbacut tan wuru ngomong bakal kewirangan. Lire piye? Sinuwun Mandura nyuwun Pintasraya ndak sawangska kadohan. Nata Ndarawati kalawan Semar Badranaya nyaketi negara Ngastina. Yen pancen Begawan Guntur Geni gila, minggira tak trajangi kaya ngapa Ratu Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku nalindra ing bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lah dalah Prabu Bandung Nagasewu Semar. Kula. Begawan Tunggul Wulung meneh ndi? Lah niku napa? Daturi tindak meneh Semar. Nggih, ngestaken dawuh.
Prabu Bandung Nagasewu. Piye? Aja gleleng macakmu gembelo sirahmu. Kowe iso ngrangket wong Astina, iso ngalahke sapa wae. Ning sak digdayaning menungsa kuwi mesti ana pengapesane. Sak ampuh-ampuhe menungsa kuwi mesti ana keringkihane. Nadyan kowe ampuh, nadyan kowe digdaya. Ning ngerti yo, aku duwe jago. Jagomu sapa? Iki pendhita ing mburi iki tandang ana Bandung Nagasewu. Pendhita sapa jenengmu? Resi Tunggul Wulung sinuwun. Panjenengan sapa? Prabu Bandung Nagasewu. Kowe dadi serayaning Ratu Ndarawati. Niatku mung kepengin tetulung marang sak pepadaning titah. Nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaku mongko tanpa pamrih. Gandeng Nata Ndarawati njaluk tulung karo aku, wajibe ya tak tulungi. Ayo Ratu Ngastina luwarana. Ora ngluwari Ratu Ngastina aja takon dosa, mungsuhmu aku. Wah, modar dening aku kowe. Rinuket dening Begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten uyahan ayuh Baskara titi mangsa kaya wis telas tulise Prabu Bandung Nagasewu miwasang Begawan Tunggul Wulung. Kekalihipun bali asal mula bukane. Prabu Bandung Nagasewu babar Raden Werkudara. Resi Tunggul Wulung babar ingkang garwa tenggih Sang Dewi Nagakini. Kowe iki kok ya werna-werna iki apa ta Werkudara? Kok dadak dadi ratu barang? Iki ora bojomu Nagagini iki ya dadak dadi pendhita barang iki ngopo? Sumados saged pinanggih kaliyan Kakang Mas Bratasena. Mengarda ketemu kok dadak do salin rupa. Mbaya ketemu wong kowe iki karo Werkudara wis dadi bojone wis resmi, mongko ya wis anak-anak. Lah kok dadak kowe malih pendhita barang iki ngopo? Aleman. Aneh-aneh. Bandung Nagasewu apa? Bandung Nagasewu niku raine buta kok bola-bali. Wah, konangan sampeyan. Semar kok tangkas. Ha nggih. Bola. Ya ngono ya. Arep yang-yangane kok dadak aneh-aneh ora. Ya golek nggon yo, cerewet. Wegah. Nggo ngrusuhi saka njaba. Jendilane didodak-dodok. Salahe suwi. Kok nunggu kok suwi. Werkudara, ya. Lah kok dadi kaya ngono? Wah, mbuh aku dhewe ora ngerti kok dadi ana lakon sing kaya ngene. Mung manut karo dawuhing Jawata sing dikudratake gawe lakoning menungsa. Lah terus balamu piye? Minggiro aku sing tanggung jawab.
Prabu Bandung Nagasewu kok wis lukar busana. Wah, jlamprong. Ora usah kaya wong edan. Bali kaya wingi uni. Sinten iki? Wah, Janaka. Wis bagus barang kok dadak rene dicloreh-cloreh kaya ngono iki napa? Karepe pripun? Iki sapa iki? Iki sapa? Ayo Bali. Setengah papat iki pisan. Iya, Petro. Kanjeng Rama, Antarja, Antasena. Wah, sing iso mbabarke lelakonku ibumu. Ibu sinten? Nagagini. Mbok menawi ibu kapang kalian Rama, wah cerewet. Ndang salin bocah Jawagus. Melu sinur kowe. Ngopo to? Ngopo nganggo kathok gojak-gajak barang ngene maksud apa? Oh, aleman ora. Wis tuwa ora sesuk nandang sing aneh-aneh. Iki kathok ketat ora. Ora wangun. Sing aneh-aneh. Aduh, ngopo to? Lho ngandani karo Kang Putra kok ora. Anak Ndara Werkudara ngau kathok ketat barang ora. Ndelok mereke. Kene ming Foxy. Foxy iki merek sepatu. Kok ngerti? Ya, Satria kok tuku sepatu barang. Sapa itu, Tru? Wis kene wae rasa metu. Aku arep ndelok ora usah kowe nek ndelok iku ngarep nyuwe wektu malah dawa wektu ora rampung-rampung. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak? Ngaturke panuwun. Dene kowe wis mbantu karo bapakmu, ya. Padha-padha, Pak Barya, ning papanmu dhewe-dhewe le, Kak Bagus.